gurune awake dhewe. Niki bab nikmat, bab enak. Menungso niku anane urip disukani roh. Roh niku bangsane malaikat. Jadi alam roh niku sak kelas alam malakut. Mboten butuh mangan, mboten butuh ngombe, mboten butuh turu. Itu roh. Roh niku mboten butuh ngombe. Dipunjoro teng awake dhewe. Benjing makan lek lepas ke awake dhewe senenge ra njamak roh. Bunga. Ha niku sakniki dipunjoro. Roh niku jane mboten butuh napa-napa. Lah Gusti Allah niku nuwuhi piranti awake dhewe kesempurnaan daripada makhluk lain itu disukani piranti. Inggih punika mutmainnah. Nah, mutmainnah iki nafsu. Nek cara wong Jawa sukma. Nah, sukma niki sing saged mlebu swarga nggih sukma, sing saged mlebu neraka nggih sukma. Nek roh niku tetep pertanggungjawaban langsung kali Gusti Allah. Tapi flash disk kita jenenge sel niki yang rekaman kita tuh soal rekaman niki flash disk. Data-data sel niki kan isi menawi data. Niku nggone roh-rohe anak piyambak-piyambak, nafsu-nafsune piyambak. Dipun sebataken wonten niki kelas muncak ngeten, Pak. Jadi kalau kita mau merenahne nikmat, ya ayuhan nafsul mutmainnah. Niki kudu kecekel. Sing jenenge tenang batin, nikmat niku mutmainnah sing lho. Mboten roh. Tapi mutmainnah kecekel riyen. Niki carane mbuktekne waktu lapar, Pak. Lapar madang. Dadi nikmate Gusti Allah sing paling ketok niku lek awake dhewe lapar madang. Niku jan paling enak ngantuk terus turu niku paling enak. Lah niki dionceki ya ayyuhan nafsul mutmainnah. Gusti Allah manggil dumateng mutmainnah mboten ya ayyuhar ruh, mboten. Niki mutmainnah sing dipanggil kali Gusti Allah. Kersane awake dhewe nyekel. Aja sampai kenikmatan mboten dicekal. Niki nafsu kena sebut, Pak. Mutmainnah sing ning jero awakku. Irji'i ila rabbiki mardiyatan. Radiyatan mardiyah. Baliyo ridho. Baliyo ning pangeranmu ridho. Lan diridhoi. Niki kan balik, Pak. Dadose kan balik maca nikmate pangeran. Soale niki liar. Namanya nafsu mutmainnah niku liar. Lek mboten dicepeng nggih mboten kecekel. Lek mboten diajak nggih mboten purun. Lah carane mlebet irji ila rabbiki itu ngerti. Petunjuke punika ayat setelah. Fadkhuli fi ibadi. Carane niku niku dadi hambane Gusti Allah. Menghamba niku yang paling kelihatan menjadi seorang hamba niku inggih punika ngadeg sujud. Jadi kenikmatan yang terbesar inggih punika pas sujud. Alhamdulillah Gusti, kula panjenengan takdiraken saged sujud. Panjenengan iki sujud. Dadi filosofinya teng salat. Mutmainnah teng salat. Begitu sujud kita bisa melafadzkan syukur. Ngadeg siap nampa perintah Gusti Allah selanjutnya. Allahu Akbar Gusti kula siap nampa perintah panjenengan selanjutnya. Lek saged niku dipun ngusulaken mutmainnah niku. Fadkhuli jannati benjing mutmainnah iki calon niku swarga. Mboten roh. Roh tekepane kali Gusti Allah nek abot. Karena roh niki bangsa malaikat. Niki roh niku mboten benjing dian, roh niku benan. Jadi nafsu niki sing mboten sing mari rekoso urip niku nafsu. Lah ketoke hamba lan mboten niki teng mutmainnah. Mutmainnah lek dikecekel niku saged bersyukur, saged ngrasakne enak. Tapi kalau mutmainnah mboten kecekel, aja meneh ngrasakne enak. Enake alwamah. Kudu-kudu odo-odo. Jenenge alwamah. Nggih. Urusane makan perut kenyang.
pocong ngalor rong nenteke. Karena ketenangan batin mboten ngaten. Dados lek salat diceluk Pak, ya ayyuhal mu'minun mutmainnah, ayo salat. Ayo sujud, ayo mangan. Iki lek pancen kita meningkatkan kelas dengan dikasih Gusti Allah. Ya ayuhan nafsul gitu. Ya ayuhan nafsul mutmainnah. Nafsu Pak yang disebut. Ya Bukan ya ruh. Ya ayuhan nafsul mutmainnah. Jadi Mbak kamu tunggu kayak tapi kalau nggak paham, baru kali ini saya paham. Tapi sering mendengar tapi tidak paham. Pahamnya sekarang. Niku cara musul kita golek nikmate Gusti Allah saged ngrasaken. Lek niku dadi siji teng awake dhewe mangan sak mangan enak, turu sak turu enak, salat sak salat enak. Karena sing saged ngrasakne enak niku jenenge nafsul mutmainnah. Harus ada ya. Yuk nafsu ngarit, yuk nafsu makan, yuk nafsu ibadah. Ya, karena urusan beribadah itu beten urusan perang. Amarahku. Celuk. Iki agamaku diusir, ayo perang. Agamamu diganggu, ayo perang. Celuk. Niku nafsu. Niki dadose sing perjalanan urip rekoso niku nafsu, Pak. Nafsu papat niku. Mutmainnah, sufiyah, amarah. Niki sing marahi awake dhewe kelontor-lontor agak. Nabi Musa kan pernah protes nih kali Nabi Adam. Kalau Mbah Adam dunya awake dhewe arep mangan lan tangan lan mau gawe, arep mangan lan kok kejo sih. Sing swarga ora usah ngene kok. Nate protes. Nabi Musa itu si geng kita yang agak resek. Leleng. Tapi Nabi Adam karena luhure ya bijak. Nah, aku iya sak durung digawe lek ning kitab meneng to le kalamullah Pak. Ya 40 tahun sak durung aku digawe wis dinasih. Kalau nggih. Nah, niki urusan itu Pak. Kalau kita pengen meningkatkan kenikmatan demi kenikmatan ingkang sampun dipun sukaaken. Niki roh mboten saged. Karena roh itu bangsa malaikat, ndak butuh mangan, ndak butuh ngombe, ndak butuh turu. Dipunjara ning jero awake dhewe. Niku saged guyu-guyu seneng-seneng lek lepas nih. Nah, kalau kita perjalanan niki tidak bisa mengikuti kados perintah Allah, ya ayyuhan nafsul mutmainnah, awake dhewe nggih mboten saged dugi nggih. Karena napa? Urip niku kenikmatan sing kene dirasakake. Oh, jeneng arepe dhuwit ora iso turu ya rekoso banget. Duit ora iso mangan ya rekoso banget. Karena kenikmatan tidak ada. Niki saged jalan cobit diisi dompet 1.000, 10.000, 100.000, 1 juta diisi dompet. Enten mboten bedane, mboten enten. Mboten enten. Tapi kalau makanan begitu kita lapar, kita kunyah lek Kanjeng Nabi niku nyontohaken 23 kunyahan. Nikmati luar biasa, luwe-luwe, ngunyah ngerasa-ngerasaan enak, ngoten wae. Nikmat bar ngantuk ya. Ngoten niku. Niki sing saged dipun ngrasakaken nafsu. Interupsi sebentar Mas. Itu tentang kenikmatan makan. Itu dulu ketika untuk bancaan, untuk anu nopo ndok sak metenge. Iku dimat-mut-matun nek muat. Kenikmatan. Nikmat nggih. Nggih cara memahami lek kula niku ngusul dengan Gusti Allah niku seneng waktu makan. Nah gitu. Tidak waktu ibadah, waktu makan. Lek Kanjeng Nabi ngajari waktu makan. Betul-betul ketok kenikmatan Gusti Allah. Kenikmatan tertinggi itu makan. Karena nutrisi itu sumber untuk gerak, sumber untuk ibadah. Jadi niku kunci. Kalau kita makan bisa menikmati, niku nilainya gampang. Kalau makan kita sudah gak menikmati, gak iso nikmati. Ora mangan ora krasa wareg, ora krasa luwe, ora krasa enak, yang lain pun akan berdampak. Kunci namun di saat makan kita usul. Ini berhubungan kali kenikmatan. Karena apa?
ketokane Gusti Allah warning niku nggih lan sakatun ajitanaku. Nggih. Niku warning. Ajenge jenengan ditambahi pira niku kuncine teng mriku soalnya. Ora ndonga, Pak. Kuncinya tidak meminta. Bersyukur. Iya. Tidak ada ning kono kuwi pengen ditambahi ndonga mboten enten. Iya, Enggak ada. Pengen ditambahi ke usaha sing keras mboten enten. Tidak ditemukan dalam ayat manapun lek pengen tambah usaha sing keras. Lek pengen akeh golek sing akeh. Mboten enten. nek pengen ukan donga ngoten nggih. Mboten enten. Lah syukur niku rohnya adalah nikmat. Syukur niku intine kenikmatan. Ora bakal iso diarteni syukur lek ora iso ngrasakne. Ora iso dijenenge seneng lek ora iso ngrasakne. Hampar. Niku nyambung kalian pengaosan jenengan mau. Kula terjemahkan surat Al-Fajr. Karena niku cok awake dhewe gampang lalen. Nggih. Hal yang memang penting nggih betul kok nikmat kenikmatan niku menikmati. Lah niku kan nggih radiyatan mardiyah, Pak. Yang betul-betul diridhoi niku. Di saat kita sudah bisa menikmati, pengen lanjut boten? Kalau pengen lanjut, nggih punika dadi hambane. Menghamba. Jadi urusannya menghamba niku antene tidak ada kewajiban, Pak. Kalau kita jadi hamba tidak ada kewajiban, tapi itu perintah. Kita sudah menghilangkan kewajiban. Sholat itu wajib. Ning nglakoni mergo diperintah. Manute mergo diperintah. Jadi kelasnya hamba. Tidak merasa ini kewajiban tapi Tidak. melakukan dawuh. Nggih. Sholat napa mlakukan dawuh, kerja kalau mau dawuh. Tipis perbedaannya. Tipis sekali. Tapi ini kelas, Pak. Iya, iya. Kelas. Karena seorang hamba lek isi perintah itu tidak ada ukuran. Diupai ra diupai urusan si perintah, nglakoni. Tapi kelas kewajiban masih dikalkulasi. Musuhe kepiye? Isih ditimbang-timbang. Niki ampun mboten ditimbang. Golek itu. Ibadi. Aku kawulaku. Kawula. Masuk ning rombongan kawula. Hamba, menghamba. Kalau kita kelasnya belum bisa hamba, kita masih berpikir iki kewajiban, iki larangan, iki sunah, iki wajib, iki sunah, iki fardu. Tapi kalau kita kelasnya pun menghilangkan itu semua, kita hilangkan semuanya. Soalnya ngeten, niki hubungannya kan alhamdulillahirabbil alamin. Dulu zaman Rasulullah, nikmat niku kalau bisa menyembah Lata Uzza. Ya toh? Zaman saiki nikmat iki lek enek ATM, lek enek duit, lek nopo. Kalau kita bisa menafikkan itu semua, ning dengan cara paling enak niku memasukkan semuanya paling luar biasa. Niki pintu masuk menjadi hamba Gusti. Yo masuk kelas ya ono ya ini panggangan, Pak. Dikatakan ngoten lho. Nggih. Jadi niki tapi untuk orang-orang awal enggak boleh, Pak. Wong fikih awal-awal benar salah. Tetap harus kita jelaskan kewajiban wong urip ya salat, ya. Tapi kalau kita wis menjadi orang mukmin, ya orang mukmin terus kita tingkatkan menjadi hamba Gusti Allah. Enggak eneng kewajiban dadi manusia. Enak ngikuti perintah Gusti Allah. Urip niku pokoke ya menuruti perintah niku wae ya. Soalnya niku perintahnya kan fathuli fi ibadi, Pak. Mlebu rombongan kawula, rombongan hamba sahaya. Niki memang rombongan, Pak. Jadi grup. Enten kelompok piyambak. Nah kalau Syaikh Khadir dawuhe kelompoknya kelompok mereka. Ini Kanjeng Nabi kelompok hamba sahaya. Jenenge hamba ini ora enak kewajiban. Ya niku gegayutan kali kenikmatan. Cara kula namung pintu masuke sing paling gampang maem sare.
mangan rada luwe ketemu enak dikunyah ngikuti kanjeng Nabi ten likur ini para maam melampah 23 jalan ini luar biasa Pak dan tiada duanya wong luwe ini kok sate kalau sayur terong mboten bedanya lho nggih niku Nggih. wong luwe sate terong mboten bedane butuhe wareg enak Apa-apa enak. nah niki kalau kita pengen memahami Allah itu seperti apa pintu masuk ini menika kita jangan berpikir roh karena roh mboten butuh mangan mboten butuh ngombe terkunjoro ning jero awake dhewe wis ora iso apa-apa nah niki damel mutmainah kalau amarah ya benjang enten malih niku ngajian Nah, kalau hadis qudsi menjelaskan ngeten. Sampai Gusti Allah niku bungah enten hambane memuji. Artinya pujian itu menghilangkan semua kenikmatan di saat kita tuh sholat. Kok sholat kenikmatannya luwih teko mangan, Pak. Ini Gusti Allah bungah langsung enek hambaku sing memuji. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Niku hadis qudsi Gusti Allah seneng. Tak ceritani aku seneng enek hambaku memuji. Karena kualitas pujiannya beda. Itu luwih enak daripada mangan. Itu ditafsirakan apa itu enak. Sholat kok luwih enak daripada mangan. Ini kualitasnya dosa. Ini Gusti Allah seneng banget. Terus kalau kita Fatihah itu tapi kelas ini kelas rada dhuwur, Pak. Tapi latihannya yang begitu kita bisa menikmati makanan, bisa menikmati turu rasa enak tenan. Itu kita bisa hapuskan di saat sholat. Luwih enak daripada mangan turu. Itulah jenenge ridho Allah. Gusti Allah seneng. Lek wis seneng wis terserah Gusti Allah dapakne. Sing digoleki seneng Gusti, sing digoleki seneng Gusti. Jenenge hamba ya anggere juragane seneng. Nggih. Sing digoleki mung senenge juragan. Ini kelasnya wong buruh, ini juragan. Ampre juragane seneng pripun carane? Oleh nyambut gawe di Wah, ya. Yang melihat itu kan juragan. Wis pun boten anu mengo teng opah ngene kok. Pun mboten menyo. Anake pun juragan ben seneng bicarane. Lah niki klasifikasi kalau kita meningkatkan pengen dadi hambane Gusti Allah, dadi kekasih Gusti Allah, Pak. Niku dimulai kalian akal. Cara daya pikir awake dhewe mikir kenikmatan itu dipikir tenan. Ampre iso tenan keneng. Ora mung ketoke kae warna kuning ora nyetok, tapi bentuk timane wah enak tenan iki wae. Tapi lek mboten dipikir, Pak, nggih biasa maem. Maem biasa lek pikir enak tenan. Niku muncul, Pak. Alhamdulillah, muncul. Karena awake dhewe niku wau mutmainah niku kudu nambah. Lah kudu nambah gitu niku syukur. Syukur niku ruwe inti syukur niku yen namung kenikmatan. Ora diarani bersyukur lek ora iso nikmati. Cobi anake jenengan. Pak suwun yo karo besengut. Mboten ditampa, Pak. Karo guyang-guyu Mas suwun ya Pak enak tenan. Ya awake dhewe puas lho. Gusti Allah nggih ngoten. Wong alhamdulillah rabbil alamin kok ora ngrasakne apa sing dirasakne ya. Jadi lunturnya kelas tertinggi, kelas rasa, kelas mutmainah tertinggi itu di saat kita sholat maca Fatihah. Makanya sholat Fatihah itu kunci, diulang-ulang itu kunci. Begitu alhamdulillahirabbil alamin itu bisa meruntuhkan semua makan dan tidur. Ini kunci kuncinya. Anggen jenengan diparani para auliya kenalan. Ya grup baru. Enak grup baru iki kenalan. Nah, ketika kita peserta atau banyak ketika kita merasakan raos nikmatipun Fatihah dengan sholat
itu terkadang muncul tapi terkadang nggih mboten muncul. Itu ketika muncul terus kita mengulang-ulang Fatihah. Itu bisa enggak ketika dalam sholat? Rasulullah mensyariatkan kita 1 kali. Tapi Nabi Muhammad juga ada perilaku sampai ribuan kali, Pak. Begitu. Oke, sing kanggo wong awam jamaah kata pisan. Ning lek pas dhewe ya diulang-ulang nikmat banget kok. Nggih. Sampai naik ngoten niku. Niku katose konteke Rasulullah mensyariatkan. Tapi Nabi Muhammad juga punya syariat sendiri. Nah, kalau pas ibadah dhewe nggih ngikuti syariat Nabi. Pas jamaah ngikuti syariat Rasulullah. Nah, kolo-kolo niku ical, kolo-kolo mboten. Nggih. Kolo-kolo ical niku mutmaine pergi, Pak. Wong piyambake niku kakak kawah di hari-hari. Dados niku sukma, kadang yo awor, kadang mboten. Makanya usolli fardho niku kan salah satu lek cara Jawane niat itu salat fardu. Niki ngejak. Lek kula Jawa, Pak. Saderenge niku malaikat roke pate. Nafsu mutmainah supaya amal Allah aku harus salat. Pikiranku aku harus salat. Ojo tok ganggu. Kulo kandhani. Nafsu mungkin aku salat jamaah kene, aku pikir aku ojo tok ganggu. Pikiran, urip dhewe niku pikiran niku ngian. Buat sakit kendalane, Pak. Kok kan ojo ganggu kok salat. Kan beneran ganggu. Agen niku. Awas dhewe sare iki kok, pikiran mblayang kok awak turu kesel. Ngoten niku pun beneran ganggu. Laplek enak. Ula boten kandhane ngayal, Pak. Wah ngejake mikir ndi ngono niku. Ngejane sasak, ngangkringan. Dia berdiri sendiri, Pak. Numpang urip nang awake dhewe. Ini kudu dikandhani iki. Wong Jawa niku tembunge. Wong Jawa niku kaedahe tembung. Ya tembunge tinggo. Lek mboten ngoten niku dikusu-kusune ora koso, Pak. Tambah dikusune tambah gaya kudu beti. Ya, selama ini kan usolli fardhu subhi ngoten niku memang bisa menuntun ketika kita niat. Jadi memang penting artinya. Ternyata kalau nek tanpa melafalkan dulu, niku kadang-kadang sholat zuhur yo kekeliru ngasar. Dadak baleni meneh gitu. Nek ketika wong kadang mutape sok lupa kok berubah sendiri. Allah Akbar. Kalau sebelumnya itu sadar, kita sadar iki arep sholat zuhur. Usolli fardhu zuhri, arep banget. Baru Allah. Nah, itu ya sadar pas niat pas usolli fardhu zuhri. Tapi ketika Ngeten, Pak, kula potong. Niki paham Imam Syafi'i atau Imam Maliki. Ya, kalau Imam Syafi'i kan usolli fardhu subhi pamane Allah Akbar. Tapi kalau Imam Maliki enggak. Di kados kula sanjangan dirangkul sedaya. Cak salat kabeh. Baru Allah Akbar kali niat. Karena niat niku teng ati. Kontak niat. Mangkat teng masjid niku pun niat salat. Tapi Imam Syafi'i tidak boleh. Nah, kita tinggal ngikut paham mana. Kalau kita ngikut guru Imam Syafi'i nggih. Nggih, ngoten niku carane niku diajak. Nggih pas Allah Akbar salat. Tapi kalau ngikut Imam Syafi'i usul fardhu digabung saged. Sadene usul niku jauh kabeh. Wis makna masuk ya pikir aku anggota awakku wis aku harus salat ojo tok ganggu. Manut tok. Wis jamaah niku mboten nampi. Yo saged praktek niku. Ajeng sare praktek. Juga gua turu beneran ganggu. Karena piyambake ruwe piyambak. Punya roh sendiri. Mau sampai kalau Gusti Allah itu diulang. Ya ayyuhal mutmainnah karena berdiri sendiri, Pak. Disebut sendiri nih. Sopi atau si Qur'ane. Mulane ya roh. Niku kegayutan masalah kenikmatan karena kenikmatan kunci. Seluruh musoneh kita niku disebut nggih kapal. Diwarning hati-hati. Karena niku mbahayani. Paling bahaya nih kenikmatan. Begitu awake dhewe niku mboten saged ngrasani sego, Pak. Wah bahaya tenan. Rasa jangan raro, wah bahaya tenan. Bahayane wong urip niku lek mboten saged ngrasani sego,
ora iso ngrasakne enake turu paling bahaya. Disitulah muncul kufur nikmat. Gelisah kok ilang kabeh. Nggih, nggih. Tapi lek loro niku cekel wis gampang wis damel tuntun gampang. Niki urun rembug Pak, diskusi nerjemahaken kitab Yai. Jadi nek di kampung-kampung kan ibaratnya tiap hari, tiap minggu, tiap seminggu berapa kali kan mendengar ya ayuhan nafsul mutmainnah itu. Ya. Tapi belum paham kami itu. Ya, Soalnya ngeten ya. Sekarang insya Allah Petunjuk Gusti Allah niku urip niku kaya den tanduran, Pak. Setiap dina mudhun, setiap tahun mudhun. Lek semangsane bunga dan berbuah. Kok urip ora mudhun? Niki enten napa? Apa? Coba tanduran niku lek mboten mudhun enten napa? Apa dipangan uret? Apa ora kena pupuk? Apa ora kopen? Lah niki dijamin introspeksi. Bahasa introspeksi Arab istighfar, Pak. Istighfar. Niku introspeksi, ngonceki pikiran. Iki kok gak berkembang dalam hal ibadah, gak berkembang dalam ilmu, orang berkembang dalam hal ekonomi, orang berkembang dalam hal ngaji, orang berkembang dalam hal kebaikan, orang berkembang. Niki wong urip kan kudune kembang. Motor tumbuh, kok ora tumbuh. 10 tahun ketemu kepungkur ya ngono kuwi, saiki ya ngono kuwi. Ha niki perlu didandani. Cara tanduran diruat, dirumat. Ben modal ben lupa. Jadi untung Gusti Allah niku gak ada sifat rahman, lah mboten diketok niku, Pak. Ah dhewe. Iki kan biyen ora mboten-mboten kenapa. Untung gak ada sifat rahman, kalau diuri-uri mawon ora mboten. Nah, kalau kita bisa introspeksi ke sana, Pak. Betapa nikmati Gusti Allah kayak itu umur kan. Ora mboten sik diuri-uri Gusti Allah. Walaupun pantep kan. Sik dijarne lho. Nek Gusti Allah sifat Rahman Rahim cara mboten umat Kanjeng Nabi, Pak. Niku bahaya. Kalau umat Kanjeng Nabi niku dhuwur-dhuwur ya Gusti Allah paling ditresnani. Dijarne wae ora modot. Lek kena umat hak durung Kanjeng Nabi, dientekne, Pak. Iku ora modot-modot dientekne. Umat Nabi Musa mboten percaya sithik kali kitab. Kitab Nabi Musa niku sabar bedhek 70 saksi ditelas pripun. Gusti niku saksi kula beneran pateni ngene malih. Protes bisa. Kula betul 70 tiang niki tiang terbaik dadi saksi malah jenengan pateni. Kula nyun urip niku Gusti, urip niku lah. Karena gua nasu Gusti Allah niku sakderenge Kanjeng Nabi. Hati-hati tenan gawat malewat Gusti Allah. Begitu Kanjeng Nabi saking Kanjeng Nabi kasih sing paling dikasih ulul azmi tertinggi. Awak dhewe niku mboten-mboten dhewe niki kenikmatane. Niku sampai iri seluruh rasul pengen dadi umat Kanjeng Nabi. Kok penak men dadi umat Kanjeng Nabi. Piye-piye diampuni wae. Sampai kenikmatan kita tertinggi, Pak. Niku wau damel amalan amaliyah. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Sampai kita salah aja minta dimaafkan. Ora dikei hukum. Niku kenikmatan umat Kanjeng Nabi tertinggi. Salah ora niku. Nah, niku awake dhewe niku salah ora hukuman, Pak. Neraka mboten enten. Anu pun dudungane niku Gusti awan niku ampun disukani sanksi lek salah. Kenikmatan tertinggi karek ningkatne mawon. Karek modot urip niku. Cetha salah wis dikei ayat kok pripun. Napa mboten iri rasul-rasul liyane. Kayak diliwangi. Warekoso, Pak. Direwangi rekoso ngoten niku sik mboten ketrima kali Gusti Allah. Lha mate Kanjeng Nabi salah yo di ngapura. Ora saja ngapura di ngapura. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Niku mboten donga lek niku nas niku. Garis niku. Makanya kula mboten patek percaya lek jenenge wong iman iku dikek neraka. Ndak ada kula percaya. Gelem salat, gelem sujud kok kek neraka mboten percaya. Sepanjang dadi hamba lho. Dadi hamba niku ndak ada. Tak saweti. Kentak malaikat genteng ketak. Umat dari Kanjeng Nabi melu genge kok. alhamdulillah.
Niku dibuktikan Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Ali kan Sayyidina Ali nggih hasad nggih. Wong kabeh diwani diantem iki wani kan mengkarnakan. Donga Kanjeng Nabi ku teng kitab hikayat enten. Sayyidina Umar tekan melakan mengkarnakan getak, Pak. Getak. Kowe ngerti aku sapa? Lah kowe sapa? Aku kancane kekasih pangeran Kanjeng Nabi Muhammad. Dijone kekasih. Mengkeret tau gian melakukan kali boten wantun tak pripun. Aku kancane kekasih pangeran. Kancane. Lho, niku ngejokne kancane, Pak. Makane niku Syekhul Khalil niku masyhur ceritane. Wonten kan tukang nalke. Kowe aku ora sempat nalke, engko lek takoki malaikat omong bolone Syekhul Khalil. Niku rombongan. Ibadi itu rombongan. Fi ibadi fatahuli fi ibadi masuklah rombongan. Kaulah. Lah termasuk ngaji ini rombongan, Pak. Ini sebut-sebutan. Aku kancane Pak Nawir. Lah, aku kancane sih. Niku saged disebut. Niku kan contone soalnya. Jadi awake dhewe niku kenapa kita nggak boleh berpikir neraka? Karena alasan itu adalah hayate. Kita nggak usah pikir neraka, kita pikir kenikmatan. Urip enak kebicaraan, mangan enak kebicaraan, ibadah enak kebicaraan. Itu yang perlu kita pikirkan. Golek enak. Golek mikir iki ya saya itu dari orang berpikirnya tidak dari sisi kiri. Sisi kanan. Golek seneng. Enten sing wong urip kan perdebatan kiai enten. Kiai nungas nangis. Koyo wis ra nek Gusti Allah rahmate sithik wae. Ning sing kiai sing tukang nangis. Dosa sak pirang-pirang orang nangis, ora tiru Gusti Allah. Ini gak ada alasan piambak, tapi kula dari golongan orang yang ketawa. Berarti golongan orang nangis. Musa urip bisa lagi nangis. Seneng. Nah, niki konteksnya adalah nafsu kenikmatan Sing saged ngrasake nikmat niku mutmainah. Kula niku gadah rencang jenenge Ciputra Group Chandra. Owner 1 bulan sudah ratusan miliar pendapatannya. Niku ngrasane mangan enak bareng saged. Mboten dadi ukuran duitmu. Tajak makan Pak, cari yang enak lah, mesti enggak enak. Padahal luwe wetan. Enggak ngrasake. Itu yang punya Ciputra loh. Cipta kan kula akal juga ada nama. Tapi dia pengen rasanya enak terus. Lah awake dhewe udah kalau enak. Napa niki mboten kantong enak. napa mboten luar biasa, Pak. Awake dhewe niku jos pokoke. Kelas itu jos. Lah niki terus digali oleh pikiran. Kali dipikir. Oh, lek telo rasane ngene enake. Oh, lek atas rasane ngene enake. Itu terus dihidup. Setan belum sakit masuk kalau kita sudah bicara makanan, tidur. Tentang ibadah nggak bisa masuk. Nek bar nguluh kae lho mak pon terus mangan telo walah nikmate. Jelas. Berarti kesal niku ya nikmat nggih. Nikmat. Wong nyatane terus iso ngrasake. Makanya Kanjeng Nabi niku dengan alhamdulillahilladzi fil ni'matku wa fil isi wal jalali masyhur wa ala sarra'i wa dharra'i maskur. Tuhan Kanjeng Nabi bilang ini sedaya kenikmatan. Wa ala sarra'i wa dharra'i maskur. Karena apapun yang terjadi kenikmatan. Loro kenikmatan, guyu kenikmatan. Ora kabeh wong kek loro, Fir'aun pengen loro kangelan lho, Pak. Sing sesuwe lawan. Itu karena kenikmatan. Lho jagung lek arep lemu ya didangir kok, ora layu sik kok. Lah, layu ku bentuk dangir, Pak. Loro niku bentuk dangir, jarem niku bentuk dangir, susah niku bentuk dangir. Karena kenikmatan itu. Rambidit bentuk dangir, kenikmatan juga. Ini udah sesuai lah. Kenikmatan ini sih udah sesuai. Makanya kalau orang tua dulu bilangnya kan ada anak sakit lah agak didangir kan.
Mesti ngono kuwi awake dhewe sing tak tangkap. Karena nggih Kanjeng Nabi dawuhe niki boten Rasulullah Kanjeng Nabi dawuhe nika wala sarra wa dharra masku. Apa esenane ning nabi nggih tetep Rasul. Rasul. Jadi kepribadian Kanjeng Nabi niku saged ditiru dari sisi kenabian atau kerasulan. Kalau kerasulan itu kita tidak ini. Kalau kenabian kita dipilih. Pilihane. Iku ada tidak iku wali ku. Kuncine nang syukur. Kulo nu gak ada rancang ikrap nang Gus Komari. Lek sakniki kelas Gus Japa. Kelas Habib Witan. Ini dan sampai mandi aja nggak pernah tahun-tahun. Itu kalau menikmati kenikmatan Gus luar biasa. Wali kelas rendah Pak Jadak gitu. Tapi ya nikmat sampai meninggal pun senyum. Ini di sawang wong awam ya mboten pantas. Lah kula sing tawane kalih gurune pengen dadi komando mboten kula kelasé najis soal. Kelasé najis kok mboten nek kula dadi wali. Karena bentuk syukur itu adalah kita merias diri, kita pakaian rapi, kita belajar ilmu, itu bentuk syukur. Ini gantung ngerasanya mboten, ngerasanya enak berarti enak. Ngrasake syukur. Niki saged dipun nengen malam Rebu. Anu nikmate, ngenteni Pak, oh malam Rebu. Niku ngangeni. Niku bentuk kenikmatan. Semalam Senin Bu, sesuk dhewe malam Rebu ae sih. Niku bentuk kenikmatan. Lah niku lek mboten dipikir mboten ngertos, Pak. Karena nopo rutinitas yang berulang-ulang itu akan menghilangkan esensi kenikmatan. Sholat diulang-ulang terus itu sangat potensi menghilangkan kenikmatan kalau kita nggak pakai akal pikiran, nggak dilibat ke pikiran, nggak dilibat ke nafsu mutmainnah, nggak dilibat ke akal. Itu semua hukum rutinitas. Bendino ini hilang kenikmatannya dilakoni. Kalau nggak digunakan akal. Niku padha Pak, sing sholat sing ngaji sing napa-napa niku padha. Lek bendino kok niku mawon niku jenuh Pak. Lek jenuh golek pelampiasan. Padahal kenikmatan kok sampai jenuh. Saged didelok parang kritis. Malioboro. Itu sing orang jenuh, omah rasan. Padahal agama niku ngajaraken kenikmatan terindah, terenak niku kumpul karo anak bojo, mangan enak. Niki pun boten nikmat Pak Islam. Hilang. Jadi lagu hiburan, refreshing. Berarti di rumah sudah tidak menemukan kenikmatan. Di masjid orang menemukan kenikmatan. Kelasnya pun kelas jauh. Udah ketemu alat. Kayak saniki anu nggih. Iki pun apa sudah nomor pun bukan wong stres ya. Waktu stres niku ya kok nang omah Surakasan pengen bingung. Tapi kok Nggih. Berarti saya ngeten Pak, ilmu psikologi. Apabila pikiran yang rasa niku mboten ketemu, itu dinamakan stres. Itu ilmu psikologi. Berarti misalnya ngeten, konsep Pak. Aku nunggu. Ning ora iso ngrasakne nunggu, pikiranku ning ndi? Itu dikatakan stres. Jadi gak ketemu antara pikiran dan rasa mboten ketemu. Nah, kenikmatan niku ketemune pikiran dan rasa. Jadi misalnya nyekel panganan. Ini rasane panganan, begitu dikunyah rasane dipikir, oh ini panganan enak, niki mboten konsep. Tapi begitu kita dikatakan stres, mangan ning pikirane tekan ndi, ning mboten rasane. Nah, itu kalau dalam ilmu psikologi stres. Nanti dititeni habis makan golek pelampiasan. Ora alhamdulillah aku kadoan, golek pelampiasan, golek kanca, golek seneng. Lah metu uyur-uyur. Lah itu konslet Pak.
Jadi mboten nyambung antara rasa kali pikiran. Karena kenikmatan nggone teng rasa mboten teng pikiran. Ning sing narik pikiran. Karena mutmainah niku nggone antara rasa kali pikiran iki enten otak, jenenge otak kecil, Pak. Jadi otak niku gambare ngeten. Nah, ngeten iki gambare. Niki ana sing nyangga. Otak reptil jenenge. Lah niki punjere teng mriki niki. Niki paling deket. Lah niki lek saged ngrasakne lek niki dipancing mikir, Pak. Lek mboten dipancing mikir mboten saged ngrasakne. Jadi bab kenikmatan, Pak. Dawa bab kenikmatan. Tapi kok nggih Mas. nggih, tapi kalau itu bisa didapatkan, Pak. Ini kelompok hamba sahaya, kelompok Fathul Livi Ibadi. Karena prosesnya dari situ, Pak. Lek pengen Fathul Jannati. Itu pintu masuk Jannati ini kenikmatan, Pak. Mboten surga artinya. Jadi pengen ngrasane enak niku lek saged dadi hamba sahaya. Pengen dadi hamba sahaya niku ngikuti perintah mboten enten kewajiban. Napa-napa dinikmati perintahnya. Nek mboten perintah Mas. Nglaksanake kodok kodaripun Gusti Allah ngoten terlalu jauh mboten. Mboten enten Pak ayate. Oke. Karena kodok-kodar niku anu Pak. Paugeran. Oh, nggih. Undang-undang. Nggih, undang-undang nggih. Paugeran. Paugeran tok. Tapi kalau perjalanan hidup ini diperintah. Sudah terjadi itu namanya kodar. Sekarang kita berkumpul di sini ini namanya kodar. Bahas niku Pak. Tunggu Pak. Kita bahasin lewatan Pak. Iya. Soalnya mungkin nek imane mboten kuat, kita saged kufur nikmat Pak. Bahas kodok-kodok bahaya. Nggih. Wong kula niku pernah menerjemahkan bahasa kodar. Ada teman bertanya, lek memang Gusti Allah iki wis ngodokne, kenapa nyiptakne surga dan neraka? Kudune rasa ciptakne, surga kabeh wae. Lah lek wong mlebu neraka berarti kan wis direcakne Gusti Allah, kan kejem lho. Tanyane ngono, Pak. Saya jawab ngeten. Kowe ndek omah ora? Eneng wastafel apa? Ada. Eneng sumure? Ada. Eneng WC-ne apa ora? Eneng. Ngopo WC tok ciptakne? Genggok sing elek-elek. Anakmu tak omong piye? Aja nyetek WC mambu. Gusti Allah yo ngono. Yen rokok cocok ceteki mambu. Bahasa simpel kok. Gusti Allah ngedamel, awake dhewe ngedamel omah lek sumure eneng WC-ne. Sing elek-elek ta mriki nggone. Ning anake diomongno aja nyemplung ngono lho le. Kayak WC. Tak gawe WC. Aja tak cemplungi. Oke, tak serai. Masuk akal Pak, akhirnya kenompo dengan kodok-kodok. Mau niku wah ngelek-ngelek banget oleh Gusti kula niku. Oleh pengaran kula ngelek-ngelek. Kejem Tuhan niku katanya. Mbah neraka. Lek Yesus kan wis dijamin di surga di sana. Jare sapa itu salah keimanan, tidak ada seperti itu. Coba buktekno bener. Gawe omah tanpa WC. Wis piye wae ku. Buktek. Ndak akan bisa. Kebuang ini. Gusti Allah nggih surga nggih neraka, nggih sumur ya gawe jemberan, Pak. Ning enten undang-undange cepet-cepet iki mambu kae. Tok cemplungi ora enak tenan ya. Itu konteks kodok-kodok. Lah pilihan awake dhewe. Ning niki enten hubungane hidayah lho. Lek salat niku dikeki cara kali Gusti Allah Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni wahdi. Wah, ini wapuan. Niki kunci supaya kita memberikan hidayah. Karena menyadari kodok-kodar, menyadari Gusti Allah niku intinya kan hidayah. Hidayah terhati. Nek kula kadohen sinawon niku. Carane enak umpame mangan wis anggere iso ngeling Gusti Allah pas mangan niku hidayah niku. Sikile penake. Nggih. Saged ditampa Mas Teguh. Rasane awake dhewe niku mbinjing salaman teng
surga gampang. Mas Teguh. Salah orang surga. Wong kula niku andekan di neraka pun saya terima. Andekan Gusti Allah kula rindu. Niku ngenten. Niku saking senenge Gusti Allah niku wiritane ya halan ya manan. Niku masyhur, Pak. Wis kan neraka ya wiritan ya halan. Takoke malaikat ngopo wiritan bae. Aku seneng karo Gusti Allah. Gusti Allah ora kon nggonmu ora ngono. Sipuk, Pak. Mudane seneng karo Gusti Allah penting. Nah, niki lakon seneng, lakon nikmat soalé. Lah nyenengi niku penting, Pak. Nyenengi sholat, nyenengi mangan, nyenengi barang halal. Karena seneng itu kalau ora iso tuku dhewe nek gak digawe seneng. Dalam bahasa lain diseneng-senenge ngoten, Pak. Mboten disenengi. Mboten seneng-seneng. Disenengi niku digoleki, Pak. Contoh nggih, kita ketemu sesuatu sekali, cewek lah. Zaman biasa baik, tapi kulino awor roh kelebihane. Seneng, Pak. Misalnya awake dhewe niku cocok mangan pepaya. Kulino dicicip roh rasane seneng. Salat roh rasane seneng. Maca Quran nerangne Gusti Allah, seneng kali Gusti Allah. Jadi memang kudu digoleki. Seneng. Lah lek seneng boten digoleki kok enten, niku hidayah, Pak. Niku Sok tukul dhewe. nggih niku hidayah. Niku para arep pangeran. Jadi kita diberi kekuasaan saged goleki atau goleki seneng ngoten. Nggih, karena sifat malik dititipaken awake dhewe. Sifat kudrah dititipaken awake dhewe. Kita sedaya ketitipan sifat Gusti Allah kudrah malik. Reko-reko, usaha niku titipi sifat niku. Iki kudu dimanfaatkan titipan niku. Tanglet, Pak. Terus misalnya sholat niku carane ngrasake nikmat niku langkah-langkahe pripun cara-carane? Ittaqullah haqqa tuqatih. Sadaro karo nikmat Gusti Allah. Sampai awak menyadari tenan. Jadi menggunakan kesadaran. Allah Akbar atau pangeran iki ya wis sadar. Jadi menyebut Allah Akbar niku kita sadar lagi menghadap Gusti Allah. Dalil ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullah haqqa tuqatih dipedhot. Niku petunjuk Mas. Nek bahasa nyambung ya Mas. Bahasa kula dalam konteks khotbah itu kalau khotbah niku ya dibuat sesingkat-singkatnya gitu untuk meningkatkan kualitas sholat. Itu minimal ketika kita mau sholat atau kita sholat itu sadar nek awake dhewe iki ngadep ning Gusti Allah titik wae ngoten niku. Raketan seberapa niku sadar. Syukur iso sak jerone hakka tuqatihi. Jadi sadar ning nyadari. Lek lagi medhep. Ora sadar tok, tapi nyadari lagi medhep. Mangan yo sadar lek mangan kuwi lagi mangan. Lek ora ketemu kenikmatan. Ini kudu ditata nggih Mas niku. Ditata. Oh niku pengen kiyak soalnya. Kalau sampai akad niku kiyak. Masane mboten ditata nggih ngaten nggih. Pas nyambut gawe karo mangan ya wis ora ngrasake wis karo ngono-ngono. Tapi ketika wis kesel terus leren terus wah. Nek sakniki usume nyambi-nyambi jeng ya. Mangan kalih dolanan HP, kalih nonton TV. Kenikmatan ada enggak? Enggak perlu.
Nyambut gawe barang kita kok nyambi ya kapal ketemu kenikmatan. Nyambut gawe ya kudu sadar ya nyambut gawe. Ketemu kenikmatan wah aku kerja. Enak. Makanya aku turu. Enak. Sadar betul-betul kita menyadari ya posisi apa. Gusti Allah karepe ini. Toto ngapur. Saya kemarin memang belum bisa seperti ini, tapi kesadarannya kemarin itu begini, bahwa saya itu tidak bisa apa-apa kalau tanpa seizin Allah, dengan lafal Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika mau bekerja seperti itu kemarin belum bisa menata sedemikian, artinya bahwa saya itu tidak bisa ngarit nek memang ora kesakira pangeran. Cara iso numpak kendaraan karena ora diizini karo Gusti Allah. Sebatas basmalah Bismillahirrahmanirrahim. Niku bab karep, Pak. Iya. Bab karep. Bab keinginan. Mboten tapi bedah nikmat. Bismillahirrahmanirrahim. Quran niku 30 juz. Niku dipun ringkes wonten Fatihah. Niki Kanjeng Nabi nerangane ngoten. Fatihah niku disebut intine wonten Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim niku disimpen malih teng bab Bismillahirrahmanirrahim. Bab Bismillahirrahmanirrahim disimpen titike Bismillahirrahmanirrahim. Teng andhap niku. Titik niku napa karep? Kostu. Karepan. Dadi karepe dhewe niki mboten karepe dhewe niki karepe Gusti Allah. Cobi praktekne. Cekel pulpen, Pak. Mau gambar napa mau dimulai dari titik. Wes arep kondi apik gambar. Warpa yang apa warnane dimulai dari titik. Mbah pojok kiri, mbah pojok kanan kowe mesti titik sik. Karena titik itu letak karep. Kemauan. Jadi awake dhewe niku mboten ada kemauan, Pak. Kecuali kalau tidak Kecuali kemauan Gusti Allah. Ini kabeh iki karepe Gusti Allah. Ning awake dhewe iso lali lek gak nyadari, Pak. Iya. Lek iki karep. Allah. Begitu Bismillahirrahmanirrahim kok bisa langsung pikiran mayang. Sampai jalan pun kita sambil ngelamun mikir apa-apa. Angin. Jadi niatnya pun iki karena Gusti Allah. Tapi begitu tengah perjalanan karena kita ikuti dengan nafsu mutmainnah ngimbangi. Niku lek kita ngaji bab bismillah. Dawa Pak berapa itu, Pak? Kalau misalkan ngoten, Mbak. Ya titik diwujudkan bak, wujudkan ismi, wujudkan Allah Ar-Rahman Rahim itu diuncai piyambak Indonesia. Wali Imam Ghazali kata kalian itu nata rasa. Nah yang paling ditakuti niku punika Rahman Rahim. Paling medeni. Karena napa Gusti Allah niku lek pengen cintane ora kudu-kudu. Ning lek cemburu ya rekoso banget. Apa meneh nesu. Wah. Bahayane gawat malewat lewat. Gusti Allah niku. Soale pada sifat Rahman. Dicinta. Lah awake dhewe niku golongan dicintai Rahman. Rahim. Oleh hidayah. Hati-hati. Jadi kenapa wong mukmin niku kok dikunjoro? Niku karena kita dicintai, Pak. Lah wis dicintai rekoso Pak, aja sampe cemburu, aja sampe nesu. Bicarane. Ora sampe cemburu rekoso. Dicoba wae. Sampe nesu wae malah cilaka luncet, Pak. Lah lek pun nesu kelewat dijarke. Wah, cilaka rekoso meneh iki. Ah, niku mukmin niku kan mlipun susu. Niki nggih napa? Diskusi kula ngoten. Nerjemahke kita mau. Karena bab kenikmatan, bab alhamdulillah Pak, bab lanjutan bismillah. Ning kula gadah cara niku saya lihat dari cara bagaimana untuk menempuh itu mudah. Salah satu melibatkan mutmainnah.
Karena petunjuk itu salah ya ayuhan nafsul mutmainnah. Itu gak ada petunjuk. Gak ada dikei coro. Dong ini ku ya nafsul mutmainnah iki dienggo dibarake nang kesehatan, nang urip sing nikmat. Kok yang terjadi kok malah sok digunakake nang anu lho, nang kematian nggih. Salah tafsir, Pak. Salah tafsir. Kene mbah kamprak lenggunake Salah tafsir. Niku salah kaprah. dan malah adoh buangan kan. Salah kaprah. Karena inti kehidupan dari mulai alam mahfud sampai besok ngadep Gusti Allah itu yang dicari adalah yang penuh kenikmatan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jadi perjalanan penuh kenikmatan. Ora didendeni terusan didendeni yo mutmainnah mbak kaum ngedendeni. Sok wis ra nganggo kuwi mbah kaum. Asosiasinya itu pokoknya dari hidup menuju mati itu ya nafsul mutmainnah. Selalu dibaca ketika tahli. Saat ini ada apa ada kematian? Tidak ada Pak kematian itu. Coba buka Quran nih. Kau sangkakan orang yang sudah meninggal itu meninggal? Tidak kalau engkau menyadarinya. Ini ayatnya. Mboten mati Pak. Lah piye pun disebut ya mati. Pindah nggon kampung sebelah. Meninggal dunia yang benar. Pindah nggon Pak. Kan meninggalkan dunia. Pindahan. Meninggal dari dunia nyata ini pindah. Mboten pindahan Pak. Cuma pindah. Pindahan. Jadi pindahan. Kematian itu alam akhirat Pak. Jadi setelah nanti alam kubur, kita akan dipindahkan oleh Allah ke alam barzah niku enten kematian. Kita menghilangkan kenikmatan. Karena enten niku pertanggungjawaban teng alam mahsyar. Wis ora eneng meneh mangan, minum ndak ada. Kalau di alam kubur masih ada makan minum. Sik kudu dikirim kok. Nggih. Sik butuh makan minum, butuh enak. Ini bab usul lho, Pak. Nggih. Nggih. Berarti salah kaprah niku tapi nggih pun barang umum. Mboten napa-napa. Tapi lek para wali memang sareng punya pikiran ngoten. Pindah nggon. Kayak butuh enak wong mati kae dikirim, yo gawe jariah saiki butuh enak. Berarti masih punya kehidupan makan dan minum. Barang urip, Pak. Wong mlebu kampunge yo kudu untuk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iya, dulu salah. Jadi kalau kita artikan meninggal salah. Artinya pindah nggon. Si fulan pindah nggon ning desa jenenge alam kubur. Pindah nggon desa kuburan. Kowe engko mesti ketemu Pak RT. Jenenge Mungkar Nangkir. Setiap perpindahan itu data, Pak. Alamatmu ndi jenengmu sapa? Didata ning warung itu kan tercatat. Sapa kuwi jenengmu? Didata. Ngaku mbak lek mboten ngaku, ora genah gepuk, Pak. Tapi begitu genah, aku iki umat Kanjeng Nabi, pangeranku Gusti Allah jenengku iki. Nggih, friend. Pun, ternyata Pak RT, pun. Ya wis mlebu ngamahe dhewe-dhewe, Pak. Jadi jangan dibayangkan Mungkar Nangkir itu kados napa mboten. Dia Pak RT. Setiap penduduk baru itu didata KTP-ne. Lek ra iso jawab gebuk saestu Pak, iki berarti wong arep bahaya iki. Gak duwe identitas. Arep gawe kisruh. Lagi kisruh iki gebuki wae wong piyambake niku mboten ada akal. Ketok mboten jelas identitasnya gebuk. Nanti bahasa kula ngoten. Jadi kalau kita orang beriman ya kita harus punya optimis bahwa Pak RT pokoknya jauh datamu tak baik juga. Ini ku masyhur wonten ing kitab hikayat. Kalau seneng ngaji kitab hikayat. Enten guru matematika mati. Pindah nggon,
Dadi iso data kali Pak RT. Manro bukae. Kowe kok takok manro bukae gak salah. Gak ero. Aku guru matematika. Ngerti hitung-hitungan. Kok ben gustiku. Ngalah Pak RT, Pak. Ora do data iki penduduk baru iki pinter. Itu sikap PKRN kan. Jadi teng mriku nu lah sakniki kula banyak mendengarkan talqin kula guyu ya. Lah iku ngeden-ngedeni wong iman. Nggih, nggih. Kula takoki ngono aja gemeter lah emang Pak RT nakutkan. Pak RT mboten menakutkan untuk data ya umum. Lah yang menakutkan itu namanya malaikat malik. Ya, tukang Joko WC ini paling menakutkan ini kok. Ini kok jarine ten apa alam baru niku napa ten lingkungan anyar niku rasane wedi napa wonten penggojlokan no? Istilah kampus niku. Nggak ada. Penataran. Wong penataran iki wong sing ora kenal. Nggih. Ora kenal budaya awake dhewe wis diwehi ulang kok. Sesuk iku kuncine surga iki la ilaha illallah Rasulullah. Kuncine wis ditulis kabeh. Wong sing ra dikunci ra iso mlebu. Lek dikunci kan gampang arek klek. Ngawet dhewe kayak kunci. Wong ditatar tuh kan ya gak paham. Ora tau ngaji. Ora tau sholat. Jadi tatar, jadi tatrat. Ruruwo ning kene iki penduduk baru kudune ngene. Aku nangis arep balik ra iso. Arep mlebu ra iso. Ora iso. Balik ora iso, rono ora iso. Gebuki bae. Kali Pak RT. Padahal Pak RT ini mengkur anu nggih, mengkur data nggih. Data, Pak. Genahe. Wah, anu dirubah wae anu. Lagi nih, Lagi nih. gue calon ditakoni Pak RT. Secara Ya, ya ini mboten anu, mboten sing meden-medeni ngono lho kan. Lah nggih, diweden-wedeni wedi tenan, Pak. Wah, kae kok anu meden-meden begitu Pak RT teko ya wedi tenan. Kalau yang meninggal makanya ajaran Kanjeng Nabi itu kan kita suruh menyaksikan, Pak. Baik, mayat niki baik anu ngoten. Nggih. Karena itu sebagai kekuatan spiritual, kekuatan rasa, Pak. Oh, aku diseksen wong apik, berarti takoki Pak RT aku wong apik-apik, ngoten lho. Nggih. Niku dirungokne, kan mayit niku faktor roh teng nggih, Pak. Nafsu teng nggih. Nggih. Niki ngrungokne apa yang dibicarakan para taziah niku ngrungokne. Niku bekal. Kalau dirungokne terakhir niku nopo? Oh, kok bae ya niku. Takoki karo Pak RT, kowe sapa? Aku wong apik. Gustimu sapa? Ah, cetha. Gusti Allah. Aku wong apik. Jadi ditanya itu juga kita menjawab jelas. Lelek wong gak ngerti, Pak, takoki bulet ya nesu to, Pak. Nah, gitu. Umum to. Nggih. Nesu ngancem, nesu gebuk itu umum. Apa malah ranti akal, ranti. Wah. Mbak kula niku sering enten yang meninggal niku kula mboten dendeni kok. Kula dongane niku takoki RT ngene. Sing santai. Lebu kampung anyar iki data sing santai, rasa gugup. Wis gawe penak wae Pak RT tugase mung tok. Wis bar lunga. Sesuk nek mamit ki ngoten niku nggih. Piye? Soale potensi kalau kon mamit ki sih. Niku dados kekuatane, Pak. Karena begitu kita takut-takut dia mendengar, wedi saestu gagap nyawa Pak. Jenengan coba tes mawon. Masyarakat jenengan kan mau mlebu desa liya. Hati-hati desa kae. Panas-panas wong. Niku nggih wedi saestu. Generasi do mriko. Jelas do mriko. Niku kepotoke dikongkon tenan, ditakoki grewel, Pak. Napa mboten salah ucap? Nggih. Wong niki mutmainah sing ditakoki. Mboten roh. Wong ketika Kang Pur arep nglamar wong pane galak lho ngono ra sida. Kono ngen ya. Makanya Mbah Khair saya Khalil itu kok nalkin simpel, Pak. Kowe kok lek takoki
mungkar-nangkar ngomong rombongan Syekhuna Khalil. Mboten mboten ditakon kowe sesuk ora buka mboten. Niku kondangan teng Jawa Timur. Wong santri Mbah Syekhuna Khalil kancane santrine tanggane niku kenalin Mbah Syekhuna Khalil niku namung ngoten niku takoki rombongan Syekhuna Khalil. Rampung. Rombongan. Rombongan iki dadi tadi. Karena payu kancane iki, Pak. Didol payu. Kancane didol payu. Sayyidina Umar kedal. Lho wali tertinggi kan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar iki geng Nabi Musa. Geng niku gali kelas kakap niku. Sapa rata diantem kabeh niku. Niku ngedol kanca Pak Ali Pak RT. Aku kancane dol ora. Ora wani. Lah hikmah Sayyidina Umar niku lah setelah itu malaikat mungkar tidak mau memperlihatkan wujud aslinya. Jadi sawang Sayyidina Ali dalam rikayat itu motone sak piring-piring. Tapi begitu diketak Sayyidina Umar niku kali umat Kanjeng Nabi berbeda. Awas lek urupamu elek madhep umat Kanjeng Nabi niku diancam malah dijajar Sayyidina Umar. Akhirnya nggih rupane halus muka langsir niku. Baru kali ini mendengar. Jadi enak. Buka kitab hikayat, Pak. Rasa wedi. Ora khawatir Pak RT. Tukang data. Karena logis, ngoten lho. Itu sesuatu yang logis, Pak. Bisa masuk nalar. Banget. Lah kalau orang nggak punya keimanan, orang nggak pernah ngaji, Pak. Dipikir Gusti Allah kan kejem, wah. Urip kosong matu sik ditakoni. Lah kan sudon, Pak. Tapi kalau kita punya iman, hal-hal yang wajar Gusti Allah noto ngono kuwi. Umum. Jadi kudune memang ngono. Wah yo sapa sing ngarang talken ki yo. Yang menjadi motivasi selama ini hidup saya atasipun seandainya mungkin kemarin saya meninggal seandainya, alhamdulillah sampai sekarang belum, artinya pindah kampung itu tadi. Itu Pak Kiai saya kan juga bilang gini, pokoknya wis kowe iki menungso biasa dosane akeh, ning ngeno nek kowe arep mati kuwi ngeno nek pangeran kuwi rahmate luwih akeh tinimbang dosamu. Ngono wae. Kemarin-kemarin seperti itu. Jadi nek mau cek Nggih Pak, wong nglakoni elek niku dosane setunggal mau apik songo. Ora banding, ngapain kita bikin? Nah, iya. Tapi kan selama ini kan memang takut itu memang ada toh. Jadi jamaah kula teng Kongko niku lebaran kemarin cerita. Kula kan enten sing Katolik, Pak. Kula izinaken Katolik ben ngaji. Ning aja mlebu Islam. Soale wong mergo ora penak, ora hidayah. Umat yo dhisik. Cerita tapi ning kono kedadane piye? Cerita saestu, Pak. Bener agamamu. Wajan pendataane berat. Sampai piyambake niku nyimpeni rombongan ngaji niku anak bojoke pindah Islam. Ojo ben oleh hidayah sak karepe dhewe. Ora usah diajak. Lek pengen kok arep nemoni ben nemoni dhewe. Lek yang dihukum itu salah. Memang kula damel testimoni. Lek jenenge kampung sebelah iki ngene iki. Carane pindah ngene, ngono kono kedadane ngene. Ben percaya mati osik buktekkan. Engko lek buktekne cerita ning rombongane dhewe ngoten. Cerita saestu, Pak. Yang do gembutuh teng dalem teng ngono. Cerita. Wah, nggih, Pak. Bae pun asal dimpeni sedaya, dipripeni. Bener. Lah niki sing abot niku gadah wasiat ken anak bojone ken Islam. Jangan. Ben petunjuk itu hadir sendiri. Jadi bisa dibuktikan, Pak. Sopo sing percaya kon buktekne. Wah, ngoten. Lah nek ngoten niku ngajine pondong to ngoten niku. Ring dereng Islam. Nah, terus ten riko niku saged pindah blok mboten? Apa datane lancar apa tutup, Pak. Tutup. Tutup. Karena ngajinya pengen ketahuan dia bukan karena hidayah. Wo, hidayah niku larang regane, Mas. Ora sembrono, apal Quran kok mesti oleh hidayah kok. Kula gadah rencang rumah Jerman.
Quran apal, hadis Bukhari Muslim apal, ihya ngelontok, kutub sitah ngelontok, tapi nggak punya hidayah. Mau ya ilallah Muhammad Rasulullah nggak bisa, kurang mau jalan. Karena dia tujuannya hanya pengen memahami Islam, tidak pengen Islam. Larang regane hidayah, awake dhewe kek hidayah. Bisa menghamba sujud bisa Allah kok. Nikmatan tertinggi nggak sujud. Makanya sujud niku rada danu matur suwun Gusti panjenengan takdiraken saged sujud niku nikmatan yang luar biasa. Maca subhanallah ping 35 rampung, tapi mensyukuri niku danu. Nek dhewe nek jamaah aja. Dadi imam. Dadi imam cilaka makmum iki. Sak dipeseni sih kalau oleh makmumnya sepuh. Suratnya pendek mawon nggih Mas. Oh nggih. Niku pernah Kanjeng Nabi duka, Pak. Saking dukane karena enten makmum tukang ngarit. Imame sok maca Al-Baqarah. Akhirnya medhot iki. Dadi dirampungne medhot neruske lek angon. Niku dilokne kali imame niku munafik. Waduh lah kan Kanjeng Nabi. Kulo niku salat kok kesusu, lek angon. Niku imame dangu Kanjeng Nabi duka apa-apaan. Sampai didukani banget dukane. Sahabat niku. Nah, tapi nggih akhirnya delok makmum lek imame. Ada lagi imam sing rada nemen senane kulhu mau niki diatur Kanjeng Nabi. Ngopo? Aku ceritani sahabat-sahabat kok sing tok waca kulhu lek imame. Kula niku remen karena teng kulhu niku intine namung muji pangeran. Asmae pangeran. Kan ayat itu ada kelas. Niku kan Nabi wis apik. Apik. Bondone seneng. Nah, konteks ngimami ya lek iso kulhu. Kulhu, ayat kursi yang kelas-kelas tinggi Pak ayat. Ayat yang menerangkan tentang Allah. Surat yang menerangkan tentang Allah. Misal karena akhir-akhir ini kami ini kan ngajinya di sini kan diantaranya bergantung kepada Allah. Artinya diterangkan bahwa rezeki itu tidak ada hubungannya dengan pekerjaan. Semuanya itu paling bisa Allah. Makanya saya juga senang baca kulhu itu karena di situ ada Allahus Somad gitu. Ini boleh aja kayak itu berarti tambah mantap itu. Mungkin Pak. Cocok ini artinya. Wong kula niku sampai iya kana butuh iya kana stain. Niku kan ada ada kalimahe kul. Kul ya Muhammad iya kana butuh iya kana stain. Itu ngajari Kanjeng Nabi. Iya kana butuh iya kana stain. Nggih mboten napa-napa, tapi mboten dilafalne, Pak. Nah, Ngoten. dalam tafsir ya. Ditafsiri ngoten. Kalau kita dadi ngeten lho. Kenapa kita tuh kudu ngaji? Ben ngerti maksudnya. Allah Usomat. Ini orang bacaan tapi kita kayak ngomong. Jadi ngobrol kata nih lho Pak. Niki perlu ngaji ngoten. Jadi di saat sholat itu kita ngobrol itu salah. Ya omong-omongan, curhat omong-omongan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil kita omong-omongan itu salah nih. Jadi itu bahasa kita. Alhamdulillahirabbil bahasa kita. Walaupun kita bukan orang Arab. Tunjuke lek salat niku kan ngadeg. Tetapi sebagai manusia biasa ketika sholat sering pergi itu ya artinya wajar juga tuh, artinya kadang hatinya itu kan pergi ke mana tapi harus menarik lagi, menjadikan satu lagi, kadang lupa ingat kandang. Ingat kambing. Namine sinau Pak. Niku enten tingkatan. Lek sik TK yo aja berpikir SD SMP SMA. Ya TK dilakoni. Begitu SD no aja berpikir TK. Kalau kita sudah SMP aja mikir SD. Ya SMP istiqomah SMP.
Kalau kita sudah ngaji di kelas kita kuning, kita ngaji kelas kosong, ya kita coba. Ampun berpikir medun. Saya sebagai kadang-kadang Kulo seneni Pak ngoten niku. Lek kulo lho. Begitu kita sholat tuh, udah kok ngrambang tok seneni pikiran tak dong tenan iki. Wong wong sholat ganggu kulo mureng-mureng. Ora ketang bojoku ngomong apa to wis urusan rasa melu-melu. Awak gendeng dari pikir aku ganggu kowe ana wong sholat. Kulo bae. Karena itu tidak wajar bagi saya. Gak tak maklumi. Itu kelasnya uang lagi belajar. Jangan kurang ajar. Kalau kurang ajar saya itu pikirannya. Wah gini anaknya sholat kok iso nggawa roh apa-apa. Pikiran ini Mas. jadi sebelum sholat harus ditata ya. Yuk pikiran itu tadi ya. Nafsu Ngeten Pak. Pikiran itu isine kados sapi ngeten iki. Sing diarani sensor niku kamera, nyuting ngeten iki. Jadi kan apa yang kita lihat itu syuting, Pak. Niku kan diadai pikiran. Direkam. Niku nggih dimunculaken kalian niki lek mboten diseneni, muncul gambare. Wah, salat dimuncul-muncul gambar kok kosong. Oh, apa kelingan meduse karo dikombar kan. Wah, itu pikiran. Karena nopo? Kita punya namanya panca indera. Sensor. Jadi dia nyuting. Motor ini tugasnya nyuting, telinga itu tugasnya nyuting. Ngerekam. Lelek pun sadar, lek niku mau ngerekam, yo dipilih, yo dikendalekne pas dasar rekaman. Rekaman jangan sampai menguasai. Wong niku alat. Piranti. Kalau kula mboten menyadari, Pak. Tidak mau menyadari karena itu kelasnya orang baru belajar TK. Menungso itu wajar lek ngene itu kelas TK, Pak. Tapi begitu kita sudah mulai memahami awake dhewe niku enten pikiran, awake dhewe enten rasa, enten nafsu, niki kita memahami. Nah, awake dhewe karep digerakne Gusti Allah kene kudu awake dhewe pas sembahyang, ojo ganggu. harus keras ya sekarang. Makanya hak kotu-kotihi, Pak. Sampai betul-betul menyadari. Perintahnya hak kotu-kotihi. Itu perintah. Ittaqullah hak kotu-kotihi. Jadi awake dhewe apapun yang terjadi niku atas kehendak Allah. Ittaqullah, sadar tapi arep Gusti Allah. Hak sampai menyadari. Salat nyadari, bener Gusti Allah. Lah, Gusti Allah niku nyukani piranti pikiran nyukani iki bentuk kesempurnaan manusia. Nah ini yo oke niku kenikmatan niku pas digunakne mboten. Nek mboten gunakne ya ampun disetel lah. Kalau kita tidur HP pateni. Ojo ganggu. Wong alat. Mboten lho. Rekamane pateni. Pateni. Alat. Tapi lek urip-urip ben ganggu. Mboten lho. Acarane mateni niku lho. Ya dipateni. Lah pripun? Lek basa kula sindiran kula, aku harus salat. Lek ra gelem melu aja ganggu. Lek melu jamaah. Kalau piye ya. Jamaah ning mburi malah dak gojek. Saya ora ada iki. Nek meditasi niku saged menawi meditasi niku Bahasamu terlalu keren, itikaf wae lah. itikaf. Itikaf ngalamun pawon. Itikaf itu sama dengan juga, sama dengan meditasi. Kanjeng Nabi itu gak ada ajaran itikaf. Ini ku ajaran tua. Seluruh rasul-rasul itu mengajarkan kita itikaf. Lek cara wong basa desa meditasi. Meneng ngeten iki. Niku itikaf. Gak ada zikir niku. Meneng ngeten ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Karena sesuai dengan saraf jantung. Saraf jantung itu bilik kanan itu la ilaha illallah, bilik kiri Muhammad Rasulullah. Jadi mung ngikuti detak jantung. Dek ngelek pun detak jantung diikuti niku nyebut Allah, Allah ya Allah. Dapatlah ketenangan batin. Mutmainah teko. Nyaman banget. Nyaman gopo, yo tinggo kudune mangan turu. Kenyamanan itu harus dipakai. Wis teko yo aja dijarke yo diladeni ngono lho.
Berarti lek ikhlas kalih turun ya, Pak. Saking nikmate bablas turun. Nah, jadi gini Mas. Otak ini frekuensinya 40 30 40. Begitu kita ngikuti detak jantung itu turun. Turun sampai detak tidur niku 50 60 jantung. Lek wong sadar ngeten iki 80 per menit. 60 per 80 niku wong sadar. Wong sare niku 60 per 60. Wong lemah jantung 60 per 60. Niku dari detak. Niku adalah frekuensi. Di saat kita turun siut niku. Lek mboten saged nindakake bablas. Blek sadar-sadar lho kulon keturun. Kudune sadar. Oh wis betul iki Mas. Dimanfaatkanlah niki. Lek kula damel nggih proposal. Saya turun kula tenang, turun di 65, 70, 60, kula damel proposal. Gusti, ya, kula cerita niki proposal kula pasrahaken dumateng jenengan. Kula ikhlas lek jenengan ijabahi. Ikhlas banget Tuhan. Enggal Gusti. Ikhlas kula. Seneng banget kula iki ijabahi. Menembung kok mbok ora Yamaha Gusti. Bunda sing anyar nggih kula ikhlas Gusti. Anak kula nyuwun ya Gusti. Karena panggilan itu penting. Ya. Kalau kita kalau Gusti Allah ya Allah hai enggak sopan. Cobalah ilahi Gusti kula. Donga kok ya Allah gak sopan sama sekali. Niku kelas ngajari cah cilik-cilik, Pak. Niku lek awake dhewe ampun, ya Allah ampun. Ilahi Rabbi, duh Gusti Pangeran kula. Engkang damel langit lan bumi. Niku deket bahasa niku penting. Cobalah anak jenengan yo jenengan. Hei. Piye rasane, Pak? Aku main ora. Romo, beda, Pak. Jadi bahasa Arab itu ada klasifikasi donga niku. Ya Allah, Allahumma ilahi. Itu kelas-kelasan. Sing paham tenan berarti pakai ilahi. Rabbi. Sing rong paham ya Allah, ya Rahman, ya Allah. Ya ini rong paham latihan. Nek Gustine hai latihan. Sing rung ditata krama kate-kate kan niku. Ya, saya sebenarnya ada itu dalam buku Al-Asmaul Husna itu kan memang dicetak oleh Pak Kiai. Itu kan ditulis pakai ya Rahman, ya Rahim. Sementara kita memimpin masyarakat yang belum tahu. Ya, masalah belum tahu mboten napa-napa, latihan. Tapi Qur'ane mboten enten, Pak. Allahur Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mboten enten yae. Wong ya niku damel latihan. Ya boleh-boleh aja. Ya, boleh-boleh aja latihan. Tapi kalau di saat kita berhadapan dengan Allah, ampun gak punya etika. Etikanya harus dipakai, adab itu dipakai. Oh, Gusti Allah pangerane dhewe itu iya. Hai bro. Anu penting noto. Makanya setelah tulis riyen, Pak. Jadi ditulis, yang diwaca kira-kira pantes mboten. Bahasane halus mboten. Kira-kira niki kasar mboten. Kira-kira niki pun masuk mboten, tulis riyen. Begitulah ini rayuane wis oke. Rayuane wis oke. Pujian-pujian wis oke, pengakuane wis oke, baru kita lafadzkan Gusti Allah. Kesane mboten salah ucap. Gusti Allah niku Maha Pemberi dan tidak Maha Memaksa. Tapi diwai kabeh rekoso lek gak ngerti. Niku masuk ketika kita ayat enten wali
kerjaannya dari kulit panggul. Wali itu ngamalnya rezeki sedina iki kang sedina iki ora gelem nyimpen sesuk. Dadi manggul dapat nak upah sego oleh sak piring. Kulit panggul teng peken. Ndonga lho Gusti Allah Gusti arep mangan wae kok ya manggul. Ya dijabahi oleh Gusti Allah. Difitnah ning pasar mlebu penjara. Dingoni ping 3 rasa manggul. Protes malih, Gusti gak mau di penjara. Dan dongamu jadi pengen penak. Lha pripun? Lah iki kucet to, Pak. Kucet to sak cetha-cethane aja sampe kleru lek dikani. Kamu bener ditulis kayak wau kok terus dengan dipikir pas urung pantes urung. Sing dikarepne mboten lho. Kudu sesuai donga karo sing dikarepne awake dhewe. Kira-kira iki cocok karo karepku baru kita donga. Lek urung cocok aja sik. Padha karo jenengan ngongkon anak tuku rokok. Lek tuku rokok iki duite. Jenengan gak pernah jelaske ning anak rokok ngene iki. Ditukoni rokok, bakule bingung. Rokok apa lho? Pokoke rokok didoli sak-sake. Oh, kok ora iki kudu seneng aku. Apakah enggak dijabahi itu namanya, Pak. Tapi ora cocok karo karepe. Nah, niku bab kostum bab karep bismillahirrahmanirrahim. Niku kathah hikayah niku iki jus kawan, Pak. Nggih. Jenengan buka-buka niku sing kula critakaken niku kathah hikayah-hikayah. Kula seneng ngasih hikayah niku ngene niku. Kathah lah cerita-cerita sing senengke. Nek justru ora kaya megen-megeni. Wah, nggih, ora sik bahaya-bahaya.